Mbami ini. Jalo oleh teh. Ini KTP ku gawa. Jalo oleh. Ini Mbak, gagek ning anu kok. Nyumbang. Nyumbang KTP gawa kakak gawa. Dalane sik kaya ngene iki lur, dalane lur. Dalane lemah. Terus wote sik kayu. Setipak orang dewasa. Iki ngono dalan ning kampung terpencil. Kampung menyendiri di tengah hutan. Yaitu di Kampung Krikil. Terdiri 5 rumah dan 7 cacah jiwa manusia. Nah, perekonomian warga ada di sini adalah sebagai petani pekebun seperti deres getah, mencakul, menanam empon-empon, kaya kunir, kaya laos, lan liya-liyane. Lah mata pencarian warga sehari-hari ya kuwi petani pekebun. Oh, sing dijolne bahan-bahan pokok, bahan-bahan makanan yaitu daripada hasil empon-empon kaya tepek kunir kuwi didol, kuwi didol terus mlaku sikil lur, mlaku sikil ki seadoe 2 kilo saka tengah alas. Nah, dalane iki mlebu kene iki dalane. Mlebu kene iki Kampung Krikil. Nah, kampungnya ono kono kae. Eneng 5 omah, 7 cacah jiwa manusia. Nah, lek arep mangkat sekolah dalane lemah ngene iki. Terus iki urung wektu udan, lek udan dalane lunyu. Nyanti-nyanti adol-adol ya dadak angel. Temu ndi, Mbah? Badhe teng Sabin. Teng Sabin, Sabin pundi? Logo iki. Logo. Ing pundi? Niki Mbah ngonten. Niki Sabin pundi namine, Mbah? Watu Lakar. Watu Lakar wonten critane napa Mbah Watu Lakar niku? Nggih, nika silane panjang-panjang nika. Enten kisah mistis napa? Anu watu. Watu namung Watu Lakar namung tok niku nggih. Nggih. Oh, alah nggih. Matur sembah nuwun, Mbah. Nggih. Daleme pundi? Kula rikemawon. Kula tanggung, Mbah. Nggih. Oh, nggih monggo. Monggo. Lah iki dalane ya sangka Katang Gede adoh iki jangkauane. Lah iki nganggo wote isik terbuat saka papan. Dan duwe Kampung Jompong ing ketara saka kene iki. Iki dalan alternatif yang kampung menyendiri di tengah hutan yaitu Kampung Krikil. Kampung Krikil biyen asal usul saka warga Selur. Lah ngampung ning tengah hutan ning Krikil iki wis suwene saurunge tahun 1948 atau saurunge Indonesia merdeka lho ceritane. Saurunge 1948 saurunge Indonesia merdeka pada intine. Wis keturunan Canggah, Wareng, Putu, wis akeh turun-turunan. Terus lek arep ning toko arep blonjo kuwi luwakku sikil lur, adol kunir laos sebagainya kuwi. Nah, seperti ini. Lek tak takoni warga kene iki anu lek badhe tumbas beras, tumbas lauk pauk kuwi nggo kunir dijole bahan-bahan pokok kaya beras, kaya lawuh, kaya bumbu lan liyane. Nah, iki omahe ning tengah alas kono kae. Halo. Ketara saka kene iki eneng 5 omah, eneng 7 cacah jiwa manusia. Yang berpenghuni berada di kampung tengah hutan yaitu Kampung Krikil, ikut wilayah pemerintahan Desa Jepoko, Kecamatan Ngrayun, Kabupaten Ponorogo.